Mbak Tatin, Mbak Elisa monggo batur jumeneng damel pukasanipun monggo. Ah nggih dangdute kula paring kamardikan uga pundutan kala wau nggih saged. Aduh. Napa nderek? Merah napa Mbak? Selam nggih sugeng enjing Mbak. Sugeng enjing Mas Edo Mas Bako Mas Gareng. Halo nggih. Langsung aja. Langsung aja yuk. Cinta merah jambu. Dadah.
mungo panen sapuncak ing muger merpapang sumerat nasa rodeng surya mekolan kunang-kunang kahang rasa sumbat rindu bumi gonceng kuwaluda guntur ketut madeg ana kahyuan alang-alang kumider sang Hyang Padha wenang Dewa mangung kong kanduan remang leleno tanpa kanden yen tora kerupan tugoku kang nembe teko ana kahyangan alang-alang kumidir wis sanggene hulu lho niki mboten sisih pukulun kula ingkang salah wonten ngarsanipun sinuwun pukulun padha wenang keparengipun kula ngaturaken sumungkem pangabekti kunjuk wonten sandhaping padha pukulun Sang Hyang Padha wenang kula pisan kene-kene tak tampa apa kang dadi pangabektimu pangestu kowe tampan rono nggih mboten sisih kula tampi asta kula kekalih kapundi mustaka kakalongaken ngaya rumeketing wadaya ewah bawa laksana budya asta jengandika pukulun Sang Hyang Padha wenang ya kene wis sanggene kowe kadhuwane kurang duga cumantaka munggah ana alang-alang kumidir tanpa nabake nawala tanpa dak timbali ana wigati apa diage kandha nuwun sinuwun sewu lepat kula sowan kula wonten alang-alang kumidir mboten sisih inggih menika sambung rapetipun kanang lampah kula titi wanci dina iki kula nggadhe lampahan inggih menika badhe nentremaken jagat Ngastina ingkang rikala semanten kawonku dening para kadang Kurawa kasunyatanipun katentremanipun wonten negari Ngastina menika namung semu kawontenanipun swasananipun kebak jroning kasangsaran para panggedhe negari Ngastina menika pikantuk jroning kamulyan namung mboten jumbuh kaliyan para kawula dasih kang mapan wonten negari Ngastina ingkang nampuk sajroning kasiksan ingkang nampuk sajroning kasangsaran melanipun sowan kula inggih menika nyuwun pituduh awit lampah kula kelantaranipun para anak kadang Pandhawa inggih menika badhe nyuwun masul negari Ngastina dhateng regemanipun para Pandhawa namung lampah kula kacandhek dening srayan negari Ngastina inggih menika Prabu Manik Manita kadigdanipun ndarbeni
kaliwan ingkang linuwih kaliwan ingkang kagila-gila kula kan para kadang Pandhawa kacempuh sadurunge payudan kula saking menika pukulun sowan kula wonten ayat kalang widen nggih menika wonten lintu badhe nyuwun pituduh badhe nyuwun sanjata pitulung nggihipun kula prepegi lumarap nyuwun wasa wujuding negari Ngastina sinuwun kula nyuwun urup-uruping pepadang kula Palguna urus sekareng toyo rikala jegur segara alun gulung mek gulung-gulungan lumembak banyu gumambang Bilah ing sekareng bawra langgeng kula pisang geni Purhanama apa to kang dadi alakumu ditiwanci dina kaku wis tanggap alakumu ya kuwi bakal ngrengkuh wujuding negara Ngastina arep besok nganti kapan negara Ngastina kuwi ora bisa dijaluk yen to durung lantaran wujuding perang jagat papat ya kuwi perang Baratayuda Jaya Binangun lan maneh magepokan karo srayane negara Ngastina ya kuwi Prabu Manik-Maninten kuwi wis trep karo poto sing dadi lalakumu ditiwanci dina iki mula saka kuwi kowe tak ulungke wujuding tandha pratandha kanugrahan tandha patandha tentrem jenjem uga kamulyaning para kawula dasih kang mapan ana negara Ngastina wujuding wahyu gada inten bakal tak ulungke ditiwanci dina iki wis sanggeni Kresna tan tulusa hanyagrare Rasiwara Caknawi Suta Nun saguing nyuwun guing pangontan apa pepindhan pukulun Purhanana wisanggeni wujuding wahyu gada inten minangka dadi tandha pratandha ayem jenjem tentrem uga kamulyaning para kawula dasih kang mapan ana negara Ngastina kang mapan ana negara Ngamarta uga kang mapan ana jagat raya ngono nggone wujuding katentreman ana sisih tuwa-tengenmu kuwi sanggeni baliya ana negara Ngastina dadi wujuding tentrem jenjeming para kawula dasih dene utamane nata berbuti bawa laksana petok kathok bolong nggih pripun sinuwun
Goncanging laku aku keprungu yen to titi wanci dina iki para anak Pandhawa kang dipandhegani dening Wisanggeni lumarep ana negara Ngastina bakal njaluk wujuding negara Ngastina ana regemane Pandhawa. Kersanipun durung wayahe Petruk. Lajeng wis ana tandha pratandha yen to baline negara Ngastina kudu alantaran perang Baratayuda. Mula ayo kanthi lakuku ditungkok para anak Pandhawa. Sonya pratangga windu wiyat amun-amun lir gumampang malthek mantolot staswata kira ilang Mas Raka Kakang Prabu Duryudana piye Yai Manik Maninten nyuwun agung samudra pangaksami bilih rikala nenggahan punika dereng kasembadan nggihipun kula nyandhek lampahipun Wisanggeni namung wonten sapérangan Pandhawa ingkang sampun kula sidhikara dados wujudipun reca paribasanipun reca menika boten saged ingkang wonten dados usadanipun boten saged ingkang wonten mulyake kadya winguni namung kejaba kula. Mlanipun paribasanipun para kadang Pandhawanipun dados reca menika sampun saminipun kalian dumugi pejah. Wah, tak tontone kaya apa kanane sing dadi bungaku.
Petro kantong bolong. Sampun wasuda. Wis. Pripun genipun sowan wonten alang-alang kumita sampun kasebatan. Wis Petro. Dadi wajib dina iki sowanku ana pukulun Sang Hyang Kadomenang wis kasembatan genku di paringi wujuding pakaryan. Ya kuwi wujuding wahyu kanugrahan utawa wujuding wahyu godo japur godo iten wis ae rasa dadak bayol mula saka kuwi lakuku tak brata marang negara Ngastina kemengko wis kasil nggonku nentremke jagat Ngastina ora mung saka kuwi nentremke jagat Ngamarta uga nentremke jagat ana kawedase kang mapan ana sagung dumadi mula saka kuwi sadurunge jangkep lampah tak tambanane para kadang Pandhawa. Asri rengganeng gunung tertaneng palumang beneng sakar jinambangan Bapak kang sari-sari tukang argo suko ungganing putri mandiri Yayu Sanggeni kus bali ana kene ya Kakang Antasena wis kasebatan nggonku ngaluari gone Prabu Manik-Maniten Yidikara dadi reca. Banjur iki kepiye? Iki kepiye bajuting laku? Sapa sing bisa nandingi kredane Prabu Manik-Maniten? Ora usah dadak kuwatir kae. Saka ngadohan sing bisa nandingi kadegdane Prabu Manik-Maniten. Boten sah dadak kratos. Niki sampun dados trep menawa ingkang dados lampan kula. Kula sampun tanggap den bendara kula sedanipun. Prabu Manik-Maniten kesanipun dados pakaryan kula. Manik-Maniten Prabu Mengkirian garep Mengkirian
sasedyaning tanpa dadya sajipta-cipta tan boleh kang raton-raton ning raras badhe dateng pundi netepi jroning bungahku yen to titiwan sedina iki kene para anak Pandhawa dadi reca wis sidikara karo Prabu Manik Marinten sampun monggo kula aturi kandhen menika mangtingali Semar Badranaya